Dinam Cima. Ya. Maka Pak. Wiyagane sumeleh kabeh rasane ayu ayu pasuryane sindene nanging antuane mane jan anyar Ayo anyar nek ora anyar ora model. Ayo kudu penuh inovasi. Piye cakepane mau ya. Ansor laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh rasane. Ayu-ayu pasuryane sindene nanging antukan emane. Ah ya ora Sing masa antukan. sindene. Walah sindene. Wiyagane ngopo ki mau? Wiyagane. Nek wiyagane iki sumeleh rasane. Oh, krunguku mau kepleh kabeh. Wah, sumeleh kok. Iya, sumeleh kan ngene, turu. Ki umpama sing gawe tembange iki udu aku ngono paling wis duka. Mending sing gawe iki aku ya ora apa-apa. Iya. Lah wiyagane iki sumeleh kabeh rasane wis pokoke tabuhane iki mirasa kabeh. Iya. Mirasa. Nek sindene iki ya cen ayu-ayu kan selara sindene ayu-ayune ya emane ngantukan kuwi mau. Iya. Iki Ya ora khusus apa-apa, ya. aku gawe spot iki khusus kanggo sampean kok. Lah kok aku sing gawene bobok itu aku lho. Sapa? Kancaku. Sapa? Aku ki ora tau bobok. Alah. Ana buktine kok sing bonang kae arsipe akeh banget, Bro. Aku ya duwe aib yoga-yoga lho. Mas Pinto ki anggere dikek ning ngono bab ki sedih lho. Ngapa kok sedih? Wis ngelilir pindho. Kuwi ora kok sedih. Kaya sing wis tak omong kene lho, cakepan entukku gawe kuwi mau lho. Yagane iki sumeleh kabeh rasane. Mula ling ngrebab ki menghayati. Iya. Pak Pardi barang merem ki ora kok turune nglemira swara ki mesti menghayati. Ngono lho. Nek Mas Hani niku mboten merem melek tapi kok geblak ngono lho. Berarti telapukane wis ora berfungsi kuwi. Nggih. Wis ora seneng merem. Ngawur. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Heeh. Ngaturke kula nuwun. Kula nuwun kangge dumateng Bapak Ibu sedaya masyarakat Kerajaan tambah dadi Tambah Sari. Lah iya maksudnya tambah sari ki tambah dadi ngrembaka ngono lho. Tambah Sari. Tambah Sari ora Mbabar Sari ya, Tambah Sari. Nggih. Tambah Sari Limbangan Limbangan Kendal. Jawa Tengah. Nggih. Heeh, Mbak. Ngaturno tembang. Wonten dawuh tembangnya menapa? Wah, iki penggemar sampean saka Papua. Pokoknya penggemar Mbak Nika iki saka Papua, wis iso ora iso saka Papua. Ya, Wis transfer 100 iki mau ning rekeningku. Iya. Kok ya ora ning rekeningku ngono lho. Kowe iki wis sugih, omongi. Mau nak ngono bar bayaran kebayake kene ya blas ora tau gek di WA apa kepiye. Ayo Dik nyate ora tau. Lah ngopo? Wong wedok kok ngopeni wong lanang. Lho lah nek mampu Ya tapi kan kodrat iki wong wedok ora dipeni wong ora lanang kodrat-kodratan. ngono lho. Iya. Niki tembangnya menapa sing dikersake? Nyidam Sari, Mbak. Saking Pak sinten? Saking Pak Bardimas Setyo Budi Papua. Iya. Ki piyai Magetan asline, Mbak. Ning Magetan tapi pidalem ning Papua. Makarya wonten Papua. Makarya ning Papua. Mulya ning Papua. Nggih. Mbok menawa sesuk kanca-kanca Ansor Laras digawa ning Papua. Nggih. Ajeng dingge napa, Mbak? Ning ya kostume kudu menyesuaikan Papua lho ya. Lah terus dalange piye? Ya jenenge profesional ya kudu empan papan kok ya. Heeh. Menika anyar ngirawipun Pop Mie. Iya. Pop mie rawuh. Ora apa-apa.
Ubur rampe sinden-sinden iki tombo ngantuke sinden-sinden iki ya iki. Iya. Dibawani, Mbak. Dahwat bagus Apu janing hati yoga-yoga ketoke bengi iki mboten ngantuk. Lah ngapa? Lah kae tombo ngantuk. Kok tombo ngantuk kae iki serana ora. Lah ya kan kena nggo sawangan yoga ngono lho. Ha nek guru nyawang kaene mah yoga-yoga. Lah kan terus berhalusinasi. Halusinasi. Iya. Rumangsaku aku teko mau urung enek lho kae, Mbak. Heeh. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus umpamakna nakoda tanpa sasatara den pepetri anyedan sari Garape apa, Mbak? Ngersake apa? Langgam mawon. Langgam? Nggih. Oh, nggih. Mangga.
iki dadi kelingan ning nggon tarup Iya. jagong nyawang manten loro duk dulang-dulangan Iya. ning atine susah Lah ngopo? Tak susah. nyumbang 100 ya Ya ora apa-apa jenenge rukun kok nggih. ya ora apa-apa Bersosial bermasyarakat. ayo dipunjung gelem ora gelem 100 Iya. Ya ora apa-apa, Kok Mak. maneh jagong kek nggawa punjungane ya dibalekke ngono lho. punjungan mambu po Iya. Heeh, telaske, Mbak. weh bablas dangdut nduk Oh, ngono. kok telaske kesusumen kowe Pindho kalau nek mboten Pindho. pindho mboten. dek omong ngono ku ya mung tiru-tiru nek Kok tiru-tiru. asline pindho apa pisan iki padha wae wis rasane ora karo-karo Kowe iki ora. Ya. piye marem murung Ah jan anyar terus ya garapane kanca-kanca iki. kan aku wis ngomong to bar dikirke dadi iki ketok ana sing beda Ben mikirke apa dikurke? ya kurke barang ragat ngekirke iki ya kudu kur kok Iya. Ya. Telaske yo. matur nuwun heeh diaturke iki nawala saka Pak Lurah utawa Pak Kepala Desa Tambah Sari lho Ya. nyuwun ditembangke kanca tani Mas Dalang oke sendika dawuh karang kene iki mayoritas petani lho Oh, ngono. kopi wis wah kene iki kasih kopi Ya. mau sowan ning daleme Bu Bidan Ya. kuwi disuguh kopi tok ombe aku ora wani ngopi nduk lagian Lah ngopo? wetengku lagi ora menerima Iya. Ora iso menerima kopi. iya terima banyu putih ora apa-apa kanca tani sapa sing ngaturke Mak ayo alon-alon karo ndelok sindene kuwi Ya. nek Mbak Bella kepiye cocok aku mathuk kanca-kanca ya mathuk Iya. Karang iki Mbak Bella arang-arang melu awake dhewe dadi nek ndongake para priyayi-priyayi kene iki manjur. Wah, bedane apa-apa liyane ra manjur ngono dongane. Cara tembunge kok, Nduk? Ya. Sepote apa, Mak? Nyilih sepote Yanti sik ora apa-apa. Wah. Ayo awas pengedrame. Ya. Hati-hati. Monggo Mbak Bella katuran jumeneng kanca-kanca. Yo.
Apa. Iki piye to Mas? Kok kaya ora serius lho nyepoti aku. Sing ngedram kowe. Sing ngedram trembelane. Dikompakne meneh. Baleni nggih. Ora gelo lho Mbak Bella gelo lho ora. Jan ngene to? Heeh, tuwa kapat nemo loro jiro lumo. Ah, semono kuwi kok ora. Iya. Baleni boten. Akarang kulino ngedrami blues kok ya nduk. Iya. Kulino ngedrami Kus Plus Mbak dadi ya. Oh ngono. Amit maklum. Ya ora apa-apa. Iya. Jeh. Oh, baleni sekalung. Aja. Tenan po? Aja abot, Ora ya. abot. Ya. Tuwa kapat nemo loro jiro lu nemo pimo nemo lu. Iya. Aku iki ya ora bener. Aku ki wong buta notasi kok. Sing penting larasane ngono. Sing penting nek ora buta duit to, Mas. Ora. Ora. Nek ngitung duit aku ya isih iso. Iya. Piye sih to balene ora? Mbangane engko ayo ta. Iya. Baleni wae. Oh. Ya. Yo. Sekarang nek. Penak. Penak. Ini kan penak to. Digeke iringan sepot kaya ki nang transit ki mikir apa ta? Bila borong ngengreng dram-draman kok ya mau. Ora apa-apa. Ada tekan kendal mengarep kewirangan. Kewirangan ki nek kompak ora apa-apa. Ora apa-apa. Garap kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Bella. Sing ngaturaken sugeng dalu, Mas. Jenengan niku nama lengkape Mbak Bella Sungkawa apa Bella? Ampun. Bella Nadinda Sari. Sapa? Bella Nadinda. Mbak Bella Nadinda. Nggih. Sari, nganggo Sari. Ya nganggo oleh ora oleh. Oh rasah ya Mbak, ya. Rasah wae. Rasah. Nang kene Sari iki sopir bis. Iya. Nang nggon Jare sapa? Grup iki lho yoga-yoga ki sopire bis iki jenenge Sari. Aku. Oh iya? Aku ndak wonge gleleng kok. Iya. Sari. Bar kelangan kacamata wonge. Sapa? Sari kuwi ya wis tak sedia ditabah-tabakke lek. Nek sing ilang ming kacamatane ora apa-apa aku. Gak apa-apa. Iya. Nek liyane Iya. Nembang, Mbak. Iki kanggo warga masyarakat pokoke kanca tani ndongake warga masyarakat. Iya. Lajengan mawon nggih, Mas. Lah arek nyandi? Ya maksudnya langsung dilanggapke. Ora bawa sikik ngono ta. Mboten napa-napa nggih, Mbak nggih dibawani nggih. Jenengan niku anu lho. Apa? Piyai sing luar biasa. Suarane sampean niku khas lho, Mbak. Iya. Kase pripun? Wah, khase iki piyaine iki apa ya? Suarane ora dengkul. Apa jenenge? Suarane imut-imut lho, Mbak. Oh, jare ana sing ngomong mentul-mentul, sing mentul-mentul suarane apa-apane, Pak? Suarane luke. Iya. Ora dibayangke liyane lho ya. Nyun ngapunten nggih, Mbak. Kanca-kanca niku can do kaya ngeten niku kabeh. Tuwa wae tetep dingonokke kok. Iya. Mbak ya tepo-tepo. Iya. Karo didikte ya, Mas. Apa, Mbak? Kalih didikte. Dikte. Nggih. Oh nggih. Tak dikte. Hilir, hilir. Tante Risa. Mbak. Duit saweran iki 50 iki mau kok dinehke disukake jenengan nek bar iki jenengan nembang Jayawana. Iya. Waduh. Kula sirik nek kalih Jayawana niku. Kula sirikan. Kuwi iki karya Kinarto Sabdo lho, kuwi karya maestro lho, kuwi maknane jero lho. Biasane nek bar nembang Jayawana niku njuk kula watuk Mas. Oh, masak apa ora sadurunge ta?
Hah? Napa malah mboten sakderenge? Ya sadurunge ya wis satu. Neng kecuali nek ditambahi 50 meneh, gelem. Anggepe cah tipis Pak aku kowe. Iya kok. Tenang lho ya. Oh kuwi 50 apa 100 seksane wong sak jagat. Iya. Oh ya. Gak kene sik. Oh. Jae pono. Kanca tani kang padha karya Sindane pira, Mbak? Sindane pira? 0,6. Iki amplope enek 7. Sing ora sisi tak balekke sing maringi mau kok kowe iki ora. Ora kena ngono kuwi, kudu jujur pokoke. Tak bukake terus amplope tak balekne. Iya, wis padha wae ora. Lanjut. Iya, Mbak. Oh, Ya. nek aku meneng ki terus bawa. Iya. Nek aku meneng ki nata energi ngono lho. Oke. Gek genti kono sing banyuwara kono sing aktif ngono apa kepiye. Ya. Dadi kudu langsung jumenglung Apa? suri bali-balan. Baik. Antarané lenang wedok. Dalang karo sinden iki kudu. Iya. Parine subur nyenengke ati kalih sing sampe kala Ayo, Mbak. ya iku panyu wonku Nono. wit sihing Gusti kawula Nano kanca tani yekti saka guru negeri mengke, Mbak. Wingi enek sinden kleru lho, Mbak. pripun Kudune ra kanca tani ngono to. Enek sing kewalik. Kudune Walike piye? kudune kanca tani. Heeh. Wingi enek sing kewalik tani kanca. Sinten Mas? Enek kok sinden ngono kuwi. Enek pokoke. Heeh. Tani kanca.
uga bebenteng bangsa sing ngegong kok rada sentimen saja ora ndang digonggongke Ya ora apa-apa. Kelingan jae wana kuwi mau. Hayata ngak. Ya, Mbak. Mbak ya Messi. Makasih Mbak. Sampun nggih. Mbak Bella sapa? Nadinda. Nadinda. Penting ora bela sungkawa ya. Iya, kuwi ngawur ora. Heeh. Sapa mak sing diaturi ngadat? Mbak, iki sing cerak dalang iki aku lagi tepung saiki lho. Apa iya? Lagi ketemu saiki. Diaturi ngadat. Wah. Sepote apa? Wis tak gaweke mau yokan. Oh iya. Pelok baran. Iya. Nyilih sepote bojone sing ngender. Oh ya. Ya. Wilujeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Mbak. Nggih. Sajake senes piyai yojo nggih. Nggih, Nggih. sanes. Nderek tepang asmane sinten, Mbak? Derek betepangan Mas Nggih, Dalang, nggih. sedaya kemawon. Nggih. Nami kula Niken Salindri. Niken Salindri. Nggih. Oh, nggih. Apa? Sing pun diet ta, Mbak, sampean sakniki? Niku lak saking Kediri to, Mas. Oh, lah jenengan apa Kula senes saking Wonogiri. Oh, Wonogiri kok. Nggih. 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 Cerak, Mak. Cerak sik nggon aku cerak. Ya. Nggon aku ki semen ngetan wis tekan Wonogiri lho. Oh, nggih. Nggih nek dolan teng Wonogiri jenengan mampir, Mas. Oh, nggih, tak mampir. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Mbak Niken Salindri. Nggih. Ya. Jeneng Niken Salindri ki akeh kok ya, Mbak, mboten napa-napa. Nggih, Iya. leres. Wonten dawuh, Mas Dalang. Nggih, Mbak. Nembang, Mbak. Nggih. Monggo. Lah jenengan rak napa ya? Ucapan selamat datange kanca-kanca gabung dalu niki. Iya. Nggih. Milih ya, Mbak. Sing ngendi sing arep tok tembangke? Wonten kapilut wau. Kapilot. Nggih. Oh, nggih, cocok. Ya. Tembang senenganku. Wah, apa iya? Kowe kok ngaku-aku anggere ana sinden anyar melu kok terus tembang sing arep ditembangke terus tok aku senenganmu. Weh, aku ki apa-apa seneng kok. Mengke menawi luput ampun ditukani nggih, Mas. Mboten lah aku lagi sebagai apa kok muring-muring. Nggih. Iya. Mangga kapilot. Mawi bawa mboten, Mbak? Langsung mawon. Oh, langsung mawon, Nggih. mboten napa-napa. Iya. Kowe kok mban cindhe mban silatan to, Mak. Ngapa?
Nek liyane nek tok kon bawa wegah kowe muring-muring. Wes. Ngene lho nduk kaya awake dhewe iki kudu tresna karo ibarate iki tamu awake dhewe kudu nyugata kanthi bener becik. Oh iya. Aja malah di Oh, Betari Durgane metu. Ah iya. Kapilut. Heeh. Kalamun waro. Ya, Mbak. Kalamun weruh sliramu paten iki ana tepan sarengmu rasa tresna kang tak apat sarawan kir ati rapi sajenjen bisa menjadi sabar wanci andesah aku ke hati nanging aku wati bloko lara tresno Tembange penak dasare yo maknane jero, Mbak. Iya. Kapulut, kapilut. Oh iya, kapilut. Ya, telasaken, Mbak. Ya, ula sawah. Oh iya. ula sawah sapa gendon Tatang Maca. Benawanci Nindang karo salto
wes sinondran sadereme lapai Seragenan iki ya tembange ya Mbak ya. nggih Mas Nuansane digarap sragenan garap seragenan. Nggih. Ya, Nyatane ya penak wae. Penak. Terus nek seragenan iki ana khase dhewe. apa? Jem-jemane iki ublaku tak. Nah, iya. Khas ya, Mak. Terus tung gentak tung. Dang. Nek kuwi jem-jeman kabasilan. Ai. Kabasilan. Sing keting udik. Ya. Ayo Mbak. Entekke Mbak. Hula sawah sapa ngembon Ting dadah, ting dadah, iya tapi lo Nah, matur suwun Heeh.